Putra Bathara ingkang sami menyang saking sasana wusana punika candrané anggamaraken barisaning para prajurit kang sami hangrasuk busana kaprajuritan sorang sesorang kawurahan paneker kumura datanana pedhone kang sami katingal bagus rupane cerdas trampel ugi pregimas ceplurut bensinan bakat gerak mas bagus Murwadi
janji bisa sati ramu alun-alun iki tanda kote karo aku iki nang terminal stasiun Kapiyarsa swaranipun ler ombak ing samudra enceng bidal kumara swaranipun ler ombak ing samudra sumundel kadang ajange gunung gundul bebasan sinebak pecut kadya gumaludung sumundel saking alas roban medalipun Sang Prabu oh sregi sawadya balane liyak sorak maurahan pateker kumroh datanono wedhope pratapi sang prajurit kang sami akan begal sajroning kewaras kang sarwa galak sang prate sikra anata belari nyawiji kumala dampyak-dampyak kumreget lampahi pinarung keprakwata agati kumalare kadi sorak kumuruh nggih pasukan pendukung ambaraken wujudipun barisaning para prajurit kuda kembar 6 ingkang sami kebak perang tanding kelawan Prabu Celeng Srenggi Sakwadya Balati ingkang sami hangrasuk busana kaprajuritan Kanton Sakti Mandraguna kasamiyanipun turangga ingkang sami ngedhekaken Patebaya tumuju Kadipaten Kediri saperlu badhe nglamar kusumaning ayu Dewi saka langit. Mugi-mugi candraning para kadang putra kang sami hangaye wajib ugi tansah pinaringan rahayu kalisa ing sabiyala. Para tamtama LA putra Bathara lumangsana manggita ing baris. Yo yo. Peyak siap.
Siaga.
dot masih. Awe lo jarak joki lho Mbak Mai. Putra Bathara. Bayanipun cadran ing para prajurit Sakiwa Draguna Tara tegas papak palune pante sing sane gareta
nggih dumateng candraning para kadang setresna budaya. Lah puniki bilih sak mangke dalaken adicara tedah kupat luar. Sumangga Mas Hanafi ugi adik Kenzi Iqbal Firmansyah kalau aturi dipun minggah ing swasana pagelaran. Sumangga kalau aturi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih punika wananira kawula sak rombongan Senitari Kuda Kepang LA Putra Bathara ingkang sowan ing ngarsa panjenengan ing Dusun Gentor Karetan RT 5 RW 4 bilih dipun tinimbalan dening keluarga besar Mas Hanafi. Lah punika ngawontenaken adicara kitanan adikipun Kenzi Iqbal Firmansyah. Lah punika kala wau ing sawanci menika Mas Hanafi nggadhahi ujar bilih sak menika wonten rejeki ingkang luwih linuwih badhe ngitanaken adikipun Kenzi Iqbal Firmansyah sak sampunipun nimbali Senitari Kuda Kepang LA Putra Bathara. Bilih sawanci menika ujaripun sampun luar kalau nyuwun panjenengan sedaya nyekseni dipun ngujari tedah kupat luar. Mugi-mugi sakbibaripun adicara ing dalu punika boten wonten setunggal alangan punapa, boten wonten danyang nagih utang, wali nagih janji lan sedaya niat kajatipun dipun kabulaken dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kerep kadya singa hanubruh kumuruh saraneng hamaka rupa amuk terubah agawe girsing salmo ing sakjroning wana kang aran silir gedhe baya gedhening pakeo semut doling gara-gara kasarup rakane selakri daning Prabu Seleng Srenggi sawadya bawane.